Dadi berkat wit seneng tirakat. Panglimbang 5 menit dina ngat paing tanggal 21 Desember taun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 1 ayat 18 tekan ayat 24. Aku ora pati paham apa ing jaman modern kang sarwa instan iki isih akeh wong kang seneng tirakat. Mbok menawa wong malah wis ora paham apa kuwi tirakat. Saderma ngelekake tirakat mono sawijining olah rohani kanthi nyenyirik lan ngurangi mangan lan turu, amprih kejaba caket mring Gusti Sang Maha Roh, ananging uga mangerti kersane kang kudu katindakake. Para winasis kagungan ukara kang becik, cegah dahar lan guling. Panglimbang kita iki kepingin ngajak kita kabeh nemokake meneh kautaman nyenyirik lan mumpangate kanggo tuwuh ngrembakakake iman kapitayan Katolik. Laras karo kahanane kang banget ing sithik sinebut ing kitab suci sarta tanpa ana pangandikan sak kecap-kecapo kawetu saka panjenengane ing kono, aku ndudut panemu menawa kabeh iki dumadi marga kapribaden Santo Yusuf kang seneng tirakat. Aku kepingin ngajak panjenengan pandemen PLM nglarah liwat pengalaman ngimpine Santo Yusuf. Saora-orane, kitab suci nyatet ana patang prastawa gedhe dumadi jroning karya kaslametan kang kawiwitan saka impene Santo Yusuf. Sepisan, prastawa Gusti Allah ngersakake Santo Yusuf ngrabi sinuci kenya Dewi Maria kang wis nggarbini. Kapindho, prastawa Gusti ngersakake brayat sinuci ngungsi menyang Mesir. Katelu, prastawa Gusti ngersakake brayat sinuci bali saka Mesir. Sarta kapat, prastawa Gusti ngersakake brayat sinuci bali menyang Yehuda. Sinebut prastawa gedhe marga menawa Santo Yusuf ora nuhune pakon dalem Gusti kang kawedhar liwat impen mau, mesti karya kaslametan ora dumadi. Kanthi mengkono, panjenengane wis dadi sambung asta dalem Gusti jroning andum berkah kaslametan marang jagat. Manut panemuku, satemene ora amung kaping 4 wae Santo Yusuf midhangetake sabda dalem Gusti liwat impen. Santo Yusuf asring midhangetake sabda dalem Gusti liwat impen. Kanthi tembung liya, Gusti ngersakake medharake kersa-kersa dalem marang Santo Yusuf liwat impen. Marga asring mireng sabda dalem liwat impen mau, panjenengane bisa mbedakake endi swara sing saka Gusti Allah, endi swara sing saka diri pribadi, sarta endi swara sing saka sakliyane Gusti Allah. Budaya Jawa mulangake impen kang becik mono dumadi ing wayah para esuk watara jam-jam 3. Ing impen kang sinebut jinis puspa tajem mau kawedhar wisi ing Allah. Sapa kang tuhu ing impen mau bakal antuk lan dadi berkah. Saliyane iku, impen ora saka Gusti Allah asale. Gegayutan karo pribadine kang seneng tirakat, Santo Yusuf asring ngimpi jinis puspa tajem jalaran panjenengane seneng ngurangi sare saengga sarene wis para esuk. Wektu-wektu wayah wengi kapigunakake kanggo sedakep sedeku nggegulang toret maneges kersa dalem Gusti, uga kanggo nglelimbang nyalarasake urip karo pakoning toret. Para tresna PLM kinasih, laku tirakat satemene uga wis padha kita tindakake rikala ing mangsa Advent iki mligine sarta ing wektu-wektu liya sumrambahe kita nindakake apa kang katindakake dening Santo Yusuf. Prayoga karasuk kalestarakake laku tirakat kaya kang katindakake Santo Yusuf, amrih kita kejaba pikantuk berkat ananging uga bisa andum berkat kanggo pepadha sarta kanggo sakeh titah ing sakiwa tengen kita. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam wasih kawula munjuk sembah nuwun awit tuladha Santo Yusuf ingkang remen tirakat saengga saged mbedakaken sabda dalem sarta nuhuni sabda dalem ing gesang sadinten-dinten. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.